kasrepan ring tingkah musuniran padha katang oh ayo moto wang-wang neh sing ana gum gegerutan rengket singopo nang kayu kekayon pang tepuk sambung semambung saben kasliring angin swaraning buron ana wrak singa handaka nasat lutung samya lumawana bibisa tata jama kowe mangkono pangucape batur padha biyak suminggaw ketitik sumlamar gandane kang jayengata yektike dudu wong ala tuwung kang tedhak ing kusumana besimat wijiling andana warih aja ta kanthi kagepok sarane nadyan kapiteka layangane bakal gedhe waladi mirih-mirih yak saksek tobrak terus dedek piye sung gagak kandhek lampah nyur sangat bagus diradang lakune raksasa lanang kang metu saka ngrumba rambuté modha-madhuk kleksne bantala sari nyeblake sampure
yaksa ora lupa uri sedeng Narendra yaksa lakukan mayana leng ingkang gambira marang ranga ngisesya metu Prabowo Kurmawali amrecornaning lawan Pocleng ples lak nepot wajik-jikan Gus tak takon ndi Mas sapa seneng aku Gus ngaku Gus ngaku ngendi omah sapa jeneng aku Gus ngaku aja budhek aja bisu ngaku Gus ngaku kita kuning butuh ngedak kaya kang kinaweden idune maciya siprat ana kanan kiring ngendi dangkaning buta sapa pracikaning buta babu takoni Drumaksuli Mas takon junjung dong konjung pracikaning buta keparat Ratu Negara Kutha Patyaksa dumunung ana ing Dedongko bener kowe luputing aku Gus kandhane Sang Prabu Sasra Gundala Tekya kala kentri pencalin coret mati tanparan kowe sapa Gus paneng ngaing Pandhawa satring Madukara kasih Raden Janaka buta sedya kelawan karabakam nyang endi nuruti kedheping netra genjeting nala jangkaing suku ora kena nrajang gawarane buta kudu bali ora ana gawar kentheng buta nglarangi das buta pating jenggelek rambuté pating jebobok minangka gawar kentheng sampar sandung ngrempet rambuté ngubet pancas suriga taker gondo lambunging buta ora lap nyawang tikti kala kenti pencalen Gus apa mukang tak wedeni kaci dhuwur Loran cancik gunung Himalaya bisa nabok sirahing buta kati sekti sugih japa mantra ngamu jengges tenong santet modhe Nora meguru marang bathang ing buta Ardhawalika buta kang para sangga Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriaksa Sarwarata Apana-pana ing sabab tak naguritaku sampang gurita putong bathangmu Gus
Pak. Lu kacaku mati. Kiri-kiri kang nyoler prapoto abang kawalakar mangwa ing mungsuh minta lawan anggara sesumbar srusing napta kadya mangayun manubru bujleng iblis laknat kancaku maju mati melasah badange kaya babatan pajigus belakno patine kanca rewangku njaluk mati maju butuh tak lodeh wadukmu adoh tak balang bedomo cedak saut samprike pun datang ke tugal batangmu Saut gulumu we.
mati aku. Wedaya. Wedaya. Oh. Wah. Wah iya. Wah. Para Sang Arjuna asmunira kamanungsan buta kang dadi palengus temekaning pralaya kanthong bolong ayo dibacotake sawetara nggone Bakang Sukawruh parang panjenengane Sang Begawan Bima Suci Petrus. Saranane wong yen lubung tak lepot cegak kuling Rasa madangi jagat mungop nganeng sapu saeng bukit merbapak sumamburat keneng soroting soraya mekolan gunung haneng hangkraneng mukir hamadangi jagat raya ingkang minangka sambunging kandha ing arga Kilasa Sang Begawan Bima Suci nampeni tedhak rawuh Sang Hyang Bathara Yama candrane wancine Saraya rumangsang kisata mungguing balik
ya ning talaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka lintang toya kusuma yawa sumawur ing bilah ing mangarjuna masidan sekaring bah wana langgeng bagya sarawuh wana ing arga kilasa Sang Hyang Bathara Yama iya Werkudara tekaku Niskala tegese tanpa sambe kala ana papan kene ora ana kang jeneng Werkudara lho banjur sing ana Begawan Bima Suci dadi aja nyebut Werkudara ing papan kene lho kok sik Nadyanto ing kene ana wujuding pandhita kang mangasrama jenenge Begawan Bima Suci nanging sing dadi paraga rak si Werkudara siji papane siji jenenge siji pakaryane mula sepisan meneh aja nyebut Werkudara nyebuta Begawan Bima Suci lah dalah ya nadyanto aku dewa ning klebu aku iki ndayoh manut apa to kang dadi panggrahe karo sing duwe omah mula tak aturi paring dawa pata sababe rawuh wana ing arga kilasa yen tana sandya sutaning panggalih maragi Wedarna aku tak melu ngrasake Begawan Bima Suci tapa bratamu sumundheling antariksa temanggun jingke kahyuwangan Suralaya akeh para widodara kang sarta para widodari kang padha ngungsi urip merga kapandhuk anggonmu tarak brata mapan ana arga kilasa tekakono papan kene minangka dadi sesulihe Sang Hyang Jagat Girinata kowe duwe karep apa dene tapa brata mapan ana papan kene satemah ndadekke goncanging kahyuwangan mligine aku mung butuh lalapan rasa aku ora butuh apa-apa aku mung kepengin nyucekke diri pribadiku tak angkah bisa meper aredaning kalepson jalaran wis wajibe manungsa urip ana jagat raya kudu amepet aredan ora mung tansah anglulu ubaling nafsu gosek kok upama kowe sagung ngandharke kowe pengen napa bakal dituruti dening Sang Hyang Jagat Girinata apa kowe kepengin duwe bondo sing akeh aja kuwatir bakal tak udaneni aku ora butuh bondo donya jalaran bondo donya yen to kleru cacakane ora wurung bakal mbilaeni nemahe manungsa kecemplung ana juranging kasangsaran dadi ra butuh bondo babar pisan ora apa kowe ora butuh wujude wanita pitu sisih yen to sisih pitu jangkepe 14 apa kowe ora milik ing mangka Sulistya ing warna sing bisa nentremke rasa dudu wanita nanging rasane dhewe ingkang nglenggana minangka dadi ciptaning Gusti kang akarya jagat tentreming manungsa nggone seneng ndedonga
kang sarta manembah marang panguwasaning Gusti kang akara jagat kuwi manut saka penemuku. Weh lah. Dadi dudu bondo dudu wanita sing ndadekke tentreming uripmu. Yen wanita kleru cacane ora urung bakal nyiksa batinmu ngono sing kok karepke. Ya Sang Hyang Bathara Yama. Weh lah. Wong angel iki. Wong nek wis ora milik karo bondo, nek wis ora milik karo wujuding wanita, kena diarani wong mati sakjroning urip. Ora kok bilih kowe temekaning pati wae. Pati urip dudu garapaning manusa ning Gusti kang akara jagat sing nemtokke. Isih ana meneh upamane apa? Jangkepe nggonmu dadi pendhita kuwi yen to kowe nglungguhi sela gilang. Aku duwe wujuding sela gilang kang sembada kanggo lungguhmu Bima Suci. Senapa Kunawra sakaring toya rikala cekara rikala ambyur samodra alon magulung-gulungan yen ta wujuding sela gilang kang tok wenehke bakal tak tampa jalaran tak dadekke waton jroning uripku. Wah kleru tembungmu. Wah cetha kebuka wadimu. Jarimu ora milik bondo, ora milik wong ayu ning nyatane tembungmu kleru. Kowe tak tawani wujuding sela gilang kowe nampa dadi upawaton jroning uripmu. Bima Suci. Sela gilang ki kelungguhane Sang Hyang Jagat Girinata yen to ngono kowe ngayunake kahyiwangan Suralaya. Kleru tembungmu tak cemplungke kawah Candra Jimuka. Wah. Ora krasa luput apa-apa kang dadi sabdamu. Yen to nggonku nampani paring wujuding sela gilang tok anggap luput. Ingkang pekasan kok cemplungke ana kawah Candra Jimuka aku netepi apa to kang dadi kesaguhan. Sing dadi dewa luput ki aja kok cemplung, tak nyemplung dhewe. Semuci suci kowe. Burung suci ngaku aku suci cemplungke kawah Candra Jimuka. Dewa kaduk wani kurang duga. Guruku tanpa dosa tanpa perkara dicemplung ing kawah Candra obrak-abrik kahyangan Suralaya.
Karnaning wong yen luhung petah lopo cegah guling Yama Dipati kang mraksibu mekaten Rama Pukulun kula pun Yama Dipati kepiye pawartane sira ndak utus supaya mrepeki umbyane Sang Begawan Bima Suci sampun kasembadan kula dhateng Arga Kilasa mertuwi dhateng Sang Begawan Bima Suci sasamunipun kula martuwi dhateng Begawan Bima Suci ing mangka kula kanthi pawadan utusanipun Sang Hyang Jagat Girinata mekaten atur kula kepareng kula badhe paring wujudipun wanita dipun tampik kula paring wujudipun bondo donya dipun tampik anggaipun Begawan Bima Suci namung kepingin gesang menika lalapan rasa ingkang dipun pikajengaken manunggaling manah kaliyan Gusti kang akarya jagat setya dhateng manahipun setya dhateng adinipun mungkur dhateng saking nafsu kanthi wawadan kembang trate ingkang minangka dadi srana kasuksening diri pribadi tumrap Begawan Bima Suci namung temanipun Pukulun kepareng badhe kula aturi wujudipun sela gilang dipun tampi dening Begawan Bima Suci saking pandhakwa kula Bima Suci kepengin nguwasani kahyangan ingkang temanipun badhe kula cemplungaken Kawat Candra Dimuka nampik mboten perlu dewa nyemplungke Kawat Candra Dimuka tak nyemplung dhewe ngaten Begawan Bima Suci mila menika sampun purna ingkang dados kewajiban kula anggen kula lumawan dhateng Arga Kilasa amuk-amuk Kakang mulut wana bandeng wareng kula wonten punapi Adi Guru kula pasrahaken dhateng ndika Kakang Resikaneka Putra pangamipun pun Anoman jalaran Bima Suci dipun cemplungaken wonten Kawat Candra Dimuka monggo kula aturi ngentas pun Bima Suci Kakang Adi Guru kula namung estuaken dawuh pun kula ingkang saged ngrampungaken babagan menika sing apik ki mati kok
wayang mlebu jler iku ora apik. No neng jler ngono lho. Neng jler. Neng jler ngono. Mesti dadi ora penak. Bareng sing nyengkek ki aja kok teruske kok tenggel. Uripmu ki kulino nenggel ngono kuwi mula kebeka terus kowe. Iki arepe kesandung mandeg. Aja kok wayang anjlok jleng kaya biyen. Nenong jler. Jar ora penak. Aja pasowo. Reseng nang kenging tiastan kapadaning se keseng sayang turita rutatine ngrenuhi rancaka temah biyoga sajroning aku nyemplung ana kawah candra di muka banjur ana wujudan jalu estri ana wujuding manungsa kang nampa paukuman lanang wadon aku ndak yun priksa sapa sing dadi jenengmu para Gandarna Kisanak yen to kowe tambuh marang aku ing kene bakal ndak blakake aja kaget jroning batinmu lugune aku iki duing Narendra ing Ngastina kang jejuluk Pandhu Dewanata kulup anakku nggih Bratasena Bapak Pandhu tresnaku mring sliramu donya tekaning telahan nakku anakku Bratasena aja kurang ing pamengku kulup aja no pandak yen to pun Rama ninggalke marang sira kulup kang dasar ora tanggung jawab ning ndak blakake merga kleruning tumindak satemah pun Rama nampa bidana diukumana kawah candra di muga nggir mula sing gedhe pangapuramu Bratasena aku ora butuh rembug babakan
lelakone Bapak Pandhu. Aku wis kelakon. Iki dina sapatemon klan Bapak Pandhu ndadekke bombong jroning atiku mula aku ngaturke bekti. Kunjuk ana ngarsamu Bapak Pandhu, anak kungkir Bratasena. Tak tampa pangabektimu yen ana luput ora dadi ngopo. Morage pangestuku wae tampan ana Werkudara. Tak cadhong tangan loro. Ndak gegem ndak pundi ana mustaka dadi jimat. Ibu Madrim ngaturke bekti kunjuk ana ngarsamu. Tak tampa Werkudara yen ana luput ora dadi ngopo. Morage pangestuku wae tampan ana ya nggih. Ndak cadhong tangan loro. Ndak gegem ndak pundi kumpula lan Aji Jaya. Wis aja ngrembug babagan lakon sing baku tentrem atiku sembodo. Nggonku laku brata bot-bote nggonku kepengin junjung dhuwur pendhem jero pangasmane wong liya. Long-longeng driya mangungkung kanduan rimang relena tanpa kanen Werkudara Narada Dewa kono apa mora tinggal-tinggalno ing Kawah Candra Dimuka. Apa sababe kowe mangkono? Andhanmu ngamo punggung. Muridmu sing jeneng Senggana ya sing jeneng Anoman. Ora arek kayewangan Suralaya. Ngobrabrek kayewangan Suralaya. Petetan-petetan dibedholi. Taman-taman dirusak karo si Anoman. Yen ta ora enggak mentas saka Kawah Candra Dimuka ora mung rusak kanan kayewangan Suralaya. Aku ora butuh ninggalke papan kene. Walah. Aja kaya ngono, Nger. Iki papan kene papan panas, kowe aja mapan ana papan sing panas. Kowe mapan ana papan sing adem. Panas lan orane papan gumantung ana menungsane. Yen to menungsane bisa ngrasake wujuding adem teteping papan kuno dadi adem. Mula sing darane wong duweni kemenangan jroning urip tetep ngrasake manis nadyan to sing dirasake luguning pait. Mula aku ngrasake kabagyan kang sarta katentreman ayem jenjem mapan ana papan kene. Wah, kuwi jenenge urip sing kualik kene ngono kuwi. Wong nek ora gelem malik uripe bebayane. Wong nek pengen penak saka ora penak dadekno penak. Aja kok penak kok dadekke ora penak. Wong adem kok panas kok dadekke adem, adem kok dadekke panas. Kuwi wong kesiksa batine. Wong iki nek bisa adem ya adem, panas ya panas. Aja bertahan ning gone panas. Bertahan piye lho? Lah iya nek kesuwen mapan ana panas ora orang mengko dadi lara. Mula tak jaluk tinggalno papan kene. Aku ora bakal metu saka papan kene. Aku ki dewa, aku ora manut karo dewa. Dewa ora kena dipercaya. Dewa mung golek kepenake dhewe. Dewa mung golek nikmate dhewe. Dewa kakehan janji. Janji sing ora kena dinteni dening para kawula tasih. Walah. Kuwi dewa liyane. Lek dewa aku. Dewa sing kaya aku ora tau ngono kuwi. Kowe angger cethuk baksaning dewa tembungmu kok elek. Ning ndi dewa kok lone kaya londo. Ben. Lho ben piye Werkudara kok ben? Kowe ndek penyaluk apa? Aku sago metu saka papan kene swargana bapakku Pandhu. Ah, tak udanene karo.
Aja kuwatir. Bakal tak udareni apa to sing dadi karepmu. Kowe pengen nyuwargake bapakmu apik wong iki njunjung dhuwur mendem jero karo asmane wong tuwa. Sing dikarepke njunjung dhuwur neruske labane wong tuwa mendem jero ora kena mbukak wadine wong tuwa. Nadyan to alane sepira wong tuwa ki wujuding Allah katon ingkang minangka dadi lantaraning tumuwuh. Pandu wonten dawuh. Iki dina lan madrim kowe tak lilahke munggah nyang swarga loka ing mangkan nyelametake kajiwangan Suralaya. Genging panontan popami Demulis kono munggah nyang swarga loka ing dimen Werkudara mentas saka papan kene. Dadi manut karo dewa. Aku manut diperintah sapa wae waton kabeh mau bisa nuduhke adil. Aku ora buta apa-apa. Yen to aku Werkudara ya tak Werkudara sing apik. Ning waton kabeh mau apik aku semua diperintah karo sapa wae wong sing padha nyimpang saka anggering kautaman. Aku urip sing tak goleki mung kamardikan. Apik, kudu ngono. Dadi aja kok wong ra ndek paugeran. Kuwi pancen Werkudara sing ndek paugeran ki kowe dhewe. Kon nemplek ning kono-kono ora gelem apik kowe iki. Apik dhewe ngono. Dadi ora buta apa-apa nyatane tanggal 24 ya kok ora kok tampa mergo apa pancen kleru leh ngomong jane ya tak tampa. Tak kira nek sing ngundang mau sajake kowe ora seneng ngono. Kowe iki pancen percaya aku karo Werkudara, kowe iki percaya. Aku ora butuh dipercaya. Sing baku aku nindakake apa to kang dadi kewajibanku. Apik golek kamardikan ora perlu mburu bondo ning sing baku urip bisa ngrasake wujuding kanikmatan ki sing apik. Mula tembunge setya marang atine dhewe ya kuwi cocok aku. Aku nek karo wong sing ora setya karo atine aku ora cocok. Setya karo atine iki sangguh nglakoni samubarang gawe sing dadi kewajibane. Ora gelo, ora ngatur, ora mulidiki. Eneng lho wong ki pulidi ki larepe golek penake dhewe aku wis ora butuh. Pengendang melu aku njalukmu pira tak wae. Sinden melu aku njalukmu pira tak wae. Aku wis ora butuh apa-apa. Jaluk dhisik ya tak nehi. Utang ya tak utangi. Besok jaluk dhisik apa piye? Butuhmu apa? Apa-apa wisan. Aku lek aku ora nerada kowe nek bingung. Lek aku. Lah aku nerada kowe bingung. Lek aku ora. Lagi. Kandat kayo wiyati Risang Ramantaya pati ana yaksa gong cangkrama namane kowe katak sini cecaki jroning ware cecaki jroning ware nedha ulam datan tuwa mina jro samudra nedha ulam datan tuwa mina jro samudra mila beguguk sapenare Yayi arep dikaya apa kowe guruku kang sejati
jebul sing diarani kawruh panunggal mau manunggaling ati kalian panguasane Gusti kang karya jagat. Wong kudu bisa mepet artaning Kaptadara nadyan ta kulena. Tetep kowe guruku ya ya. Ban. Adah saka negara Kenceng Barong. Adah saka negara Kenceng Barong Prabu Karangkala. Ban. Ora kaya lelakon kundhek nalika semana jebul iki dina aku disiksa. Yen to biyen aku sok kulina mrentah marang andhanku golekno prawan cacah 10 tak prawanane kabeh. Dan ingkang mekasan aku nampa pasiksan rusak wadahku beuh-beuh. Aku pengen rondo golekno rondo cacah selawe tak jajale kabeh. Ingkang temane uga ngrusak marang ragaku ban. Sawise aku umurku akeh ora kurang saka 87. Mripatku blawur. Pikirku bingung saben dina ing antara mangsa anane aku mung nangis. Bareng tak goleki tuwing tangisku bingung ing atiku merga saka akeh dosaku. Oh. Akeh wujude wong wadon kang padha mbobot tak tinggalake ora tak openi, Mbak. Enggang satemaku nampa wisik matiku besok bakal bisa munggah marang swarga kaya ento aku dipateni karo pendhita. Ing warga Kailasa kang peparab begawan Bima Suci, Mbak. Yo kaya ngopo, Mbak? Menika namanipun Paduka sampun tobat dosinuwun. Ora tobat arep nyang endi meneh. Melakuku wis ora jejeg yen ora katuwak nganggo teken entak golekane begawan Bima Suci. Sawae lho takone ora mangsuli malah menteleng. Kowe iki lho sapa? Nek menteleng apa kok kira aku wedi ngono kowe? Ora. Apa nek kowe menteleng aku wedi ngono? Ora. Kowe iki lho sapa? Raden Perkudara. Kowe ngapa tekan kene? Aku goleki begawan Bima Suci kok. Ora goleki kowe. Bima Suci wis ora ana. Sing ana Werkudara. Lho lho, apa wis ganti wae? Wis malih ngono apa? Karepmu apa goleki begawan Bima Suci? Aku njaluk mati. Mergo dosaku ki akeh. Nadyan to ratu-ratu aku ratu sing tukang rampok bandaning rakyat. Aspal tak untal, watu tak untal, paku tak untal, kawat tak untal, geragal tak elek. Dadi aku ngrasake nikmati ngentekne bandaning rakyatku.
Ora mung kuwi wae rakyatku tak siksa sing wadon-wadon sing perang takon ngumpulake tak prawani sing padha duwe bojo nek tak melekke bojone silan anak pateni sing wadon tak kumpuli. Kaya ngono kuwi aku. Iki dina aku wis awakku bingung, gerah uyang, pikirku bingung, suwung aku ora ndek tujuan apa-apa, mripatku mblereng. Mula arep dikaya ngapa iki dina aku golek dalaning Patinti Begawan Bima Suci. Begawan Bima Suci ora ana. Turta Begawan Bima Suci ora sudi mateni buta sing kaya dapurmu lah. Dapur kuwi wis elek rasa kok dapurne kok. Bima Suci jarene sing dadi Werkudara. Iya, mapan bener patenono aku. Aku njaluk mati. Moh ora butuh mateni. Wah! Patenono aku Werkudara. Haji Werkudara jebul sing dadi Begawan Bima Suci kowe Haji. Oh Yayi, aja kurang ing pamengku. Aku teko papan kene dasare apa minangka dadi serayane Yayi Prabu Duryudana. Serayane Yayi Prabu Duryudana ing mangka nalika semana aku perang kalian muridmu teman aku asor juritku krana iki dina Nenggala diwengku dening putra Pandhawa. Sapa sing gawa? Antasena. Antasena mrene. Ini apa? Gamane balekno. Gamane Baladewa balekno. Oh. Oke. Kader sing ra duwe uger-uger iki. Melu kono melu kene. Piro sakjangan? 100. Sakjangan 100. Bar saknyangan 100 mengundurkan diri. Abji ora wani ngundurne diri siji. Wis ora abot kumpulanmu jane karepmu piye to jiri kok. Kowe jane bono kumpulanmu lho kuwi bar ya wis kok dadak pasrah tak atasane butuhmu pira kok. Sampun tanda tangan apa kok. Hei amu-amu. Bratayuda tak wiwiti dina iki